Guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Mae hari ini. Aku dodol ki, guys. Dodol ya karo nyuting, soalnya ya iki enek wong ape bancaan. Yo. Neng pedak. Ape syuting aku ning gone Mbak Kokon. Oke, bola. Lho, lah kok sing tukang masak bola MBK kabeh. Iya, no. Bola bayar apa kuwi MBK. Iki Mama Lina, aku dodolan lelatan. Ndang lucu kok cucan loro cu. Petak. Iya, urung tarang aku wis pesen kok. Engko pas nambah majuri ae. Rujake rasane piye ngono pokoke engko ora. Enggak pengen aku. Iya. Duh, iki jenenge pasong krocot tapi kok mencoklat kabeh. Ayo Pak, wis aman tak dandan. Iki tamune kondi Mang, Nduk? Doplang. Lah. Jas. Iki Mang abang motife ya. Iki siramane ning jowo kene lho nggih. Iya. Kelapa-kelapane siap ngono kabeh. Lah berai jas. Apa ning ndi, Nduk? Kok juga diklek ndi kok ning jowo? Iya. Kelapane digambari wayang ambek apa kuwi? Wayang kabeh. Ponakanku tak gambari Ipin-Ipin ya kaya Ipin-Ipin ya. Mas, adik rono melok aku. Iki apa Mas? Coklat to? Duit-duitan, Bu. Walah. Iya, amit-amit iki. Iki, guys, iki sing ngarane polo kependem. Pokoknya barang-barang sing kependem kabeh iki. Enek telo, enek menyo, enek iki apa jenenge? Kentang. Terus jajane, terus gedangnya ya sak tangkep ya, Bro ya. Terus iki perabotane sing klambi-klambinan. Oke, oleh dibuka ya mandelok kok Iki ingkung, guys. Oke, pakai ingkung. Segane utuh apa Jawa nyang? Iki sing jenenge siram kembang setaman 1 2 3 4 5 6 7. Bokor kencanane. Ku duit-duitan digawe kok coklat apa-apa ya? Foto. Hah? Lemah. Walah sing digawe kempung kuwi. Ngarani ngampung ngono ya, Mas ya. Kameran tapi Pun manten di Mbak Romo. Roto. Aku maknya, Mbak. Oh, maknya. Mak dameh ning omah. Aku maknya. Iki kerabat kok ngrandu apa kok ndi? Alah Pak Doplang nggih. Kula sambil dodol ki Mang. Lah ana undangan meeting ning kene. Iki kerabat kok Arab Saudi. Lah rak ro Padang Eropa. Oh, alah. Mas aku nglebok Mas. Kok malah. Cadose, Nduk. Nang jero Mas paling. Mulai jam piro ki? Jam 1. Pas jam 1. Jalannya jam 1. Wis padha mulai kok. Ndang jungok Nduk kesel e kok. Sing duwe Mas Ibu sampe ra kotor karo biadai ya Allah. Pendarate sak pira oleh ki Mang. Ora aku mek dindari kanene tok. Kok gedeng aku. Ora degage kok ngene ya. Sambil ngonten sambil bikin rujak. Lah ngono ya Mbak ya. Ya engko didelok maknya ngono kok ora jedul ngono. Wong Doplang kabeh. Malah ndek nene aku ning Randu kebacut, Mbak. Ning Timbun yang kebacut tok. Blimbing, alalah, rara dalan. Jam 1, Bro. Lagi katokan. Pak aku serem.
wis MC ini. Anu Mbak Sukri, Pak Juri, kayak bojone merah mantune anu. Asik. Sabiyantu sedekah boten ragat menika sedekah donga mugi-mugi ing tembene khususipun inggih menika Mbak Sarah anggenipun anggal diri ginandar wilujeng selamat lahir kanthi selamat insyaallah dadosaken putra-putri ingkang saleh pinter tur bener sehat lahir saha batinipun amin. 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 Nabi Mustafa Muhammad Syafati Rasulillah sallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa ila hadrati jamilanihi min al-anbiya wal mursalin wal ulama syuhada wa sholihin wa sahabat wa tabi'in wal amlu sinifin wal mujahidin fi sabilillah wal malaikatil muqarrabin sayyidina Jibril sayyidina Mikail sayyidina wa ila hadrati Sultan Aulia Syahadul Qadir Jailan radhiyallahu anhu wa ila hadrati para wali-waliullah wali-wali songo wabil khusus sing sonan kali Joko Raden Syahid wa ila hadrati cikal bakal hamba kali Buminjo wa ila jasatina khususon Mbak Sarah mugia insyaallah dipun paringi hamil sehat selamat lahir kanthi selamat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa li jami'il muslimin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala habibina sayyidina Muhammad wa sallim wa sahabati Rasulillah ajma'in. Kon ada jenang, kon ada ijah. Hamdan syakirin, hamdan na'imin. Amin bolo. Kama yang bagi risalika wa zika wa sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salatan tunjina biha min jami'il ahwal afat wa taqdilun jamil hajat wa tutahhiruna bi syai'at wa tarfa'una bi minjanggal darajat wa tubalighuna masal ghayat minni khurati fil hayati wa ba'dal mamat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad sallallahu biha alaika wa tuhasinu biha lana akhlaq wa ala alihi wa sallam menggahkan di pangdungo ing ngarsaning Gusti Maha Kawasa. Kang Yaminto sing wilasani Gusti Kepuhagun ndedonga mereka sembatan kang samya dinangka anggennya Mbak Ayu Sarah Widyawati angandhut wijitat moyaning Gusti Kang Maha Kawasa awit saking alam eka kamandano ngantos alam sapta kawedati sampun kemareng lumampahkan di bulujeng sampun nerawakan sang jroja kebenya paring tulodo berkasiraman wiwit saking mastaka nasi ing rikma ing sarira mewah wonten ing sukunipun kalajengaken monggo Bapa Bunawi anggenipun kepareng paring berkah siraman dumateng ingkang putri. Monggo Bapak Bunawi minangka tiyang sepuh saking Mas Sri Budianto wujuding tiyang sepuh ingkang sampun ngraosaken agal-agalipun omah-omah sampun ngraosaken kados punirekasanipun omah-omah bagya mulyanipun tiyang omah-omah mila kepareng kanthi paring berkah pangestu kari pandonga mugi-mugi wayahipun ingkang tasih kakandhet wonten guwa garbanipun Mbak Ayu Sarah saketa
ing purwa madya wasananipun lair ing alam donya nyak langsing gendala giri saketa slametan para ribet raharja tan manggih ing rubida. Ya maklum ora tau ta. Sampun purna mila kalajengaken Ibu Mara Sepuh, Ibu Padiem kanthi kebak ing raos Bagya Mulya anyiduk tirta ingkang sampun tinampuring kembang setaman ingkang nggondo arum grujuking tirta saking inggil ngantos ngandhap minangka warah mintang rasaing Gusti Agung. Mugi-mugi Gusti paring nugraha ingkang lancar, Gusti paring ingkang kathah wiwit saking inggil ngantos ngandhap boten wonten pedhotipun ing rinten pantaraning dalu. Kebak kabadan kalajengaken Ibu Suwartiningsih. Monggo Ibu dipun tuntun nyuwun papunten. Nggih. Kalajengaken ingkang garwa calon Bapak Mas Tri Budianto. Sakinipun paring berkah siraman dhumateng sang calon Ibu. Sentosa gagah Jamin. sakinipun Mas Agus Tri Budianto yang sampun sawetawis minangka dijamin keluarga minangka supiripun minangka cagakipun kanthi tak tanggung jawab kanthi santosa lair lan batinipun raos bagya mulyanipun awit gadhahi putra ingkang sepisanan. Mugi-mugi mangke putra saged dados putra kang utama kang saleh miyang salehah dadi putra kang pinunjul putra kang utami saged angaromaken asmaning tiyang sepuh bebasan saged mikul dhuwur mendung jero asmanipun tiyang sepuh. Salajengipun panjenengan badhe siram bilasan rumiyin semangga Budi Mariati Budi Ngertini lajeng Budi Ning Budi Pat kadhiraken samya yoga ugi kapinto berkah siramanipun. Monggo Bu Mariati kaya budinipun. Monggo Budi dipun suwun berkah siramanipun. Monggo budi-budinipun. Donga ingkang sae kagem sang calon wayah nggih. Saking wingking Mbah, ampun saking ngaten saking wingkingipun. Nggih. Mangke kula timbali sinten. Oke, Jen. Tak cukupi semene wae nek nyuting wong siraman alias kepang, tapi kok urung entuk rujak. Engko nek sama entuk rujak gawana ya Cik ya. Oke, bola matur nuwun. Semoga dikasih kelancaran ya. Muga-muga bayi lahir dengan selamat. Muga-muga ya nek anak ya lanang apa wedok. Wis ngono ae. Tak cukupi semene wae kontene. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten yang akan datang. Selamat sore.